Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kita saking kelompok Gansal. Nami kula Kesha Mariani Azara, lan iki kanca kula. Nami kula Aslihatul Kusnia. Nami kula Zahra Nafisa. Nami kula Alif Atin Muharamin. Nami kula Amelia Oktavina Malibela. Nami kula Rifadila Rasida. Monggo dipentingali drama kalih irah-irahan gengsi. And she cried over nothing. So there was nothing I could do to stop her from cutting. Rina, ayo bareng aku tuku pentol enak loh. Balah, aku ki ora doyan kental, manganku ki mau fast food. Gengsiku lho ora nyandak kayak ngono kuwi. Alah, gengsi kok nanti ngomong. Pentol ini enak, tapi murah loh. Iya, enak. Mancen pantas mangan sing mewah, yang kali tak mangan pentol. Lah kok ngono? Sehari pentol ya pentol, nanti salah satu dewe, ora bisa gengsi. Nah bener, kan terus kan seneng. Aku iki lho ora kepengen dicapong kere. Wong awake dhewe bocah gaul, masuk mangan pentol kantin. Aku sedih, saiki Rina malih koyok ngene. Padahal biyen awak dhewe mangan sego kucing bareng. Saiki malah ngelek-ngelek pentol. Iya, padahal kekancan kuwi duwe sapa sing sugih utawa kere. Aku iling ndek ini Rina kok gelem nilai papanku mau gara-gara mereknya tutup terkenal. Adewe kudu tetep ngonconan. Ayo adewe ngerteni Rina, sapa ngerti? Dia cuma pengen dirgani. Lagi ngomong ke apa? Lestari, aja memarina wae, kepacan kuwi luwih aji tinimbang gengsi. Pancen bener, tapi aku bingung. Lestari, aku ada pensilmu malah. Ya pensilku murah loh. Apa gengsimu bisa nilai barang murahan? Aku sadar, saiki pancen luwih penting timbang gengsi. Sepurane ya kabeh, aku kakean gengsi.